Wah, loh, iya, iya bangun aku alas. Wah, ah, ah, ya, ya. Ita, ita, wah, iya, ya, ita. Rồi, chưa. Hiểu. Ôi, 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 ôi. Dạ, dạ, dạ. Đó. Iya. Ayo ngedon usul caya. Bingung aku kok bingung aja. Wah, tak metu awake iya.
no.
kuning bebas. Hei. Oh, hei. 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 Ya, Aus. Ya. Hei. Iya. Waduh. Waduh. Cadak lo. Kleru kewajian. Wah. Wah itu. Aku jatuh lalinan. Diadu waduh. Wes. Aduh. Ya. Yuk. Ya, iya. Oh. Yuk. Waduh. Iya. Ya. Wasai. Iya. Oh. Ya. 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 Perang rene cok. Wis jiat kowe diluk kiting. Wis mapat kiting. Aduh. Woi, mantep teman tangan cok. Wah, wis. Wah. Yo. Wis sing pojok ae genten kene maju woi. Woi, lho bol, woi do. Kowe jabak rambut sulak. Waduh. Woi jabak. Waduh. Woi. Woi. Waduh. Walah. Walah. Kena ilaku. Waduh. Pecah-pecah. Waduh. Ya, ayo. Woi ketuaan. Woi. Jaring awake. Waduh. Woi. Woi lho kok kalah tuwean lah woi. Jancuk tenan kowe aduh. Lho, isih sithik neh. Ayo. Lho terus. Woi jan. Woi. Tuwa wis. Waduh. Iya. Pajak kedang keparat kowe ae. Hei. Wah. Wah, sing pojok ae. Kene maju kene ketan ae. Iyo. Lho. Ya. Lho. Kandak kaya iki. Dalu ampi yo iki kowe. Waduh, aku geput, ngene geput iki aku wae. Bebas. Waduh. Ay, tanda ya iki. Iki ngalu aku. Ay. Taguk guys. Taguk gede wis hilang aku dia. Ay. Wah, manungsa rata-rata kowe Mas kowe. Ai. Iya. Lho, bos. Bos.
ai pasti gue ai selalu ambil iki gue ai lo wih wah ampun gue ai rasanya kok gini rasanya ai waduh lu wah, ayo, cuma pagi ini tak main naik aku jo. Oi, no, oi, no, was. Bos, yo hati-hati cong, yo hati-hati. Doi, ya, iya, woi, waduh, wala, wakar kebuat jawab, waduh, kerutuk rasanya polo, aduh, woi, wah kote gula, duwe ong ini, yo aduh, woi. Terus nona loh woi loh iya orang kate hois ya woi lu ayo waduh wah yo lu orang kate mau aku is lu iya Lora joto sik lho. Urung saut bengaris gitik neh kowe aduh. Lho malah dupak neh. Aduh, mencong rasane aku. Loh, woi. Iya, ya. Iya, ya. sistem foto yuk patuhi yo tadi lu lai lah kau iki matu kowe kene matu yo
Lho, tanda. Lho. Lah yo iki wis. Oi. Wah. Yo iki cekake yo iki. Lho. Lho. Saya pelaku ning cerita saya. Lah wis nek gamelane men. Wis nek gamelane mendhok iku tabuhane. Besanane yo mendhok. Lah kowe kok panas loro, mana gedene wis ora. Aku ora krungu. Sone blas nganggur. Kon buriki. Lah goblok yo. Pas aku pengen. Sampai nak ngene aku ora krungu. Ya wis tuwek kupinge ya padha apa. Halo. Wis tuwek. Apa? Kasih numpak kuping, Mas. Apa mau sini? Hei, ya Mariam. Apa kabar Yam? Yo, Yam udah mengganggu itu ya. Masya Allah. Lah wong ora nyadari blas dengan. Lah potongan itu kaya LP. Iya. Mas Prabu ning cerita saya. Lho kok ngene iso. Anik nih. Kok aku sini? Hei, orang ngene. Aku malah kowe gak salah lho. Kira kok gandeng. Lah nek sira gandeng, anggota barongan lah kok sira gandeng. Lah iki trono trimo jahitan, sorry bro. Trono jahitan. Yo ora, anggota barongan. Wong ndas karo sunggon kompor kok dadak sapa ngono ngono. Cuma nek kelas prapat ngene
Iya bener iku Mas bener. Dia teh kok subon kompor ngono. Aku gak ro nek kurang. Lah kowe ora boy. Boy. Ya. Iso apa-apa. Ya. Boynya iya. Udah. Lu. Kita PD tujuan apa? Ayo. Ketoke kok brengkaleng. Oh, ketoke atos semene. Wis. Oh. Wis ditandangi go ditandangi. Wis ditandangi tantang pisan. Ora wedi. Oh, sono kok mbok deni lha apa? Wis jak kancang tinju. Tinju dadi. Dadi yo, Pak. Ketoke kok atos, tuwek wis kupinge kopok kok. Ayo, iki toto. Alhamdulillah. Kursi ketoprak tenan iki. Ayo nek toto sareng tangan ndi. Nggih. Ketoke atos tenan awake wis ya. Ya tahu blojak, oh. Disabuk barang jebule. Wis berarti ku juara dunia, Mas. Wis rebut ae go. Rebut. Urung-urung lah, ku rebut ae. Juara dunia sendok karo bar. Niku panganan tok ae. Wis. Ayo nanti toto. Tak solok nih. Iya. Sing tinju kan kulo. Lah sing tinju ngono gambari. Iki ujak tenan nggih. Ketinggine di anu. Nek gawek mang ya apa yo. Wis. Kabeh dikeki kok ditata kok ngisor kok. Wong 6 dikekno 6. Matur nuwun Mbak, matur nuwun. Ayo kurang iki kurang siji. Tinju tenanan lho.
Kok milih wong sing mengkono, Mbak? Lu milih malah sing wong wedok ngono cah. Sing wedok resik ngono. Nah aku yo mah ada orang salim. Tangki anu Mas, ayo nanti toko sarung tinju nanti toko. Nah, gendang disiarno. Itu ayo. Jajan udah mana cacing ini apa-apa. Aku dulu rame-rame opo lo. Ayo. Ayo nang Jawa kok wetok kemundaan kok. Ngono sing liyane kudu metu ae. Ngono jajane mbok weno caci cilik malah jos kok. Yuk nanti toto. Yuk. Wis nanti siano karo Mas Is sing iso bahasa Inggris. Iki soal saya iki. Ya dadine yo kuwiting po. Yang wite bok, wiwite wo, wah. Wo ijeng. Let's go. Yuk. And ladies, and gentlemen, ia berkebetulan juara sabuk juara tinju dunia kelas dunia akhirat. Iya. Dari sudut biru melawan sudut merah. Dari sudut biru dari Sasana Sidomabur. Usia 35 tahun, bertanding 15 kali. Belum pernah kalah. Kita panggil dari sudut biru Ego Alu. Ya, dari sudut biru ya, dari sudut merah dari Sasana Sidorkoso. Ya, dari Sasana Sidorkoso, usia 65 tahun, bertanding 50 kali, belum pernah menang. Kita panggil Asu Ari. Ketujuh kuping wis kokok. Lho, kowe iku wis diceluk, Wis tuwa wis tinju. Klengak-klengok lho. Yang tua itu emosian kok. Darah tinggi stroke wes bola tekno tua gampang negeri emosian. Aku yo nyetrum blas. Umur iku 25. Pernah tinju ping 50 gak tau menang, geblak ping ra ketung. Ya, dari sudut merah kita panggil Asu Ari. Dari Sasana Sidorkoso, Asu Ari. Tinju cakar melok ngangkat beri tinju kok cakar lho. Plat kuning yo bebas ya. Wong pengen ngono kepengen plat kuning bebas lah ada. Ya, dari sudut merah Azwari. Ya, rode pertama.
boneka. Boneka mbok kaya mono. Duriane ono ora. Iku untuk kondi ku mang susu untuk kondi andalan. Ora genti blas sampai ngono terus saiki. Iya, kedua petinju dipersilakan untuk berhadapan-hadapan. Iya, aturan permainan dari kedua petinju. Iya, kedua petinju aturan permainan. Iya, aturan tidak boleh pukul kepala belakang, tidak boleh pukul kepala bawah, ya, tidak boleh pukul kepala bawah, ya. Kedua petinju dipersilakan untuk mulai. Wasit loh. Wes, rekoso, ayo ngono kok ngantang tinju. Ronde pertama akan dimulai. Yuk, Figuaro Asumari. Iya, Asumari Figuaro. Nah, ayo. Asumari. Waduh, masuk kena. Waduh. Asumari Figuaro. Asumari. Masih bisa bertahan. Ya. Masuk kena tenan. Kena loro ya. Nah. Masih tenan. Nah, yuk. Dimulai, yuk. Figuaro Asumari. Figuaro. Amerikat. Ayo. Asumari. Amerikat itu. Figuaro. Tinju bodute ono piye ta? Wes dibanyu sik Mas. Dibanyu sik. Wes Mas Bigo Vinara dibanyu sik. Jongok sik. Dirarani setengah ono kok. Nah, dikasih minum dulu. Ya, ronde kedua akan dimulai. Yuk, ronde kedua akan dimulai. Asumari melawan Figuaro. Petinju dari kubu Sido Makmur, kubu Sido Rekoso. Dia Pak Noneng siapa? Ayo. Lah sing ngekeki sapa? Lah aku ora iso. Iya. Ayo, akan dimulai ronde kedua. Iya. Figuaro melawan Asumari. Iya. Figuaro. Figuaro. Aduh. Rusak. Biar. Ini loh. Udah. Ayo, udah. Silahkan.
Semara kupingnya kopok ya menurutku. Nah, ini buat pintar. Dibalik gak gatok wes rekoso. Wes munggah ngono. Wes munggah dibari elek ngono kok. Tapane ya. Oh telat. Semoga. Oh, juga no. Ora anu wong tinju ora kena dibiji blas kok. Ayo. Ayo. Liyane ana yo, ayo.